kucing itu anu lho mboten. Halo guys, kembali lagi bersama Lali Mantan Tipe Anak Kos Anak Ranto. Kos. Ini bersama Mas Sunaido. Halo. Ya. Mas Aljipo. Hai, selamat pagi, salam manja. Salam manja mana lu? Mau ngapain sampean? Aja nganu ngirisi tewel. Kok main mbok siji mate dene itu? Lah kan kaos tunggal. Oh, iya. Mau bisa, Bang. Ini pinter masak lo kalau aku lihat. Ini kita mau masak bersama Madarti. Jadi mak makan juga pindah. Ki mak Darti, guys. Cari le masakan rogeh piye rogeh tak. Mak iki mak sapa, mak? Halo, nama. Halo, assalamualaikum. Mak Darti. Cuma kalau lagi mantan TV dan gitu ya, mak. Oh, iya, tak cuma nih. Tadi gini jangko semua. Eh. Langsung, guys, lanjut. Pertemelan. A few moments later. Ayo nak iki atine. Atine sing reget-reget digulak, guys. Ben kare ati sing resik. Yo lak atine. Ben urepe kuwi. Mati mah, utar dikit digulak. Modar. Iki atine apa jenenge tewel iki kudu digulak, guys. Duh, aku iki ngene iki jenenge atine. Kudu digulak. Inilah jenenge jangan tewel desa. Ning desa sing marenake lho, guys, masake ning pawon. Iki sing marenake kuwi. Oh ya Allah, wis penting to. Sing marai jos kuwi masake iki ning pawon. Sampeyan asam kok. Kulo nggih bumbune enten sore. Pinter mak iki, Mak. Gambar bawang niku umbar mriku. Bumbune lengkap iki. Nggih, kulo sukane sekecik. Oh enak mak. Kulo sukani mrica, kulo sukani apa jenenge miri, serai, laos, godong salam. Niku. Lho ya ta mak Darti lali. Alah penake ning desa, guys. Jupuk ngene tangga los. Oh, nek ning kutha jupuk ngene tangga pecok wong modar. Nek ning ngene tangga tapi nek ning desa uripe ngono, guys. Penak ae wong tanggane durung. Tawel ngene durung. Ngene iki ning Surabaya tuku jaluk bacok wong. Ya mak yo. Nek jaluk gak lek marang bapa. Dek, kono gak oleh, Mak. Ono apa-apa tuku, Mak. Sing ora tuku iki namung ambekan tok. Gratis free iki. Yo, kok sing ana Mbak iku ambekan gak e. Oh, itu rumah sakit di Cipung. Tambah lah. Mahal apa nih, Mak, yo? Kita tewel, nanti perbadokannya jangan tewel. Ini kasih desa, so inuk pol ini. Ini mau chef-nya Mak Darti. Chef apa, Mak? Bawang-bawang, Pak Ucin, Mak. Oh, Mak Darti, Nek, Mak Sai. Tapi desa ini plung-plung-plung-plung-plung. Oh, plung-plung-plung. Malah enak. Kok gurunya apa ya? Masakan desa ini kok luwe nganu ngeri rasanya ini luwe jos ketimbang wong kutha enakan masakan desa, guys. Tenang, wong kutha ini ngene iki lho ning luar negeri jarene tewele dikalengi kok sarden. Nggih, Mak. Ning Itali jarene tewel ngoten iki kalengan kok sarden ngoten niku. Dadosnya buat nenten tewel seger-seger wong desa yang ngasih mutah-mutah nang ini gumoh-gumoh neng kuto, neng luar negeri regane lakang disageni oh, disageni neng desa yang ngasih gumoh-gumoh nguntal ini jangan tewel, ini ki neng desa ini wong merantau-rantau ini yang dikangeni ini ki perbadukan desa. Oh, Mbak Angeli. Oh, Mbak Angeli. Mbak Angeli TKI entuk anu doyan tewel. Oh, saya suka cewel tewel. Oh, suka tewel. Suka di tewel tewel. Mbak Angeli suka tewel tewel apalagi di awel-awel. Darti, Mak Darti. Kok gunung, kok mantap loh. Kulakan, Mak. Gini, Nak.
ini raduk. Mak, kalau teng berikin jenengan berbeken orang mak. Kalau teng berikin jenengan berbeken berapa? Enggak. Berapa? Berbeken tangan koma. Igat mak emang. Oke, ini pertelan bersama Mak Dati. Mak Dati ini lagi ngirisi koner. Mengirisi koner, guys. Wiki jangan tewel iki luwih enak iki, guys. Saya dinget, saya suwe, saya enak. Yo mak yo. Tapi tak bunguni lho kok mak mencol. Oh iya, saiki mak. Apa sih? Tewel. Kayak sakti mak. Emang dikasih toh? Lho iya toh mak. Mak ega. Ketumbar ding. Tumbar dikei tumbar mak. Mencol yo lek kene tak bunguni nyemur. Nyemur jangan semur sing kok tak dol, guys. Sing kayak kecap toh? Nggih. Ngopo semur? Tahu mak, tahu ndok. Ndok boyo. Ndok boyo. Sing tawar. Ini iki tuku mak, sak men iki lho mak 2000. Halah nek kene rak tuku kok. Sak kendel kiri ini mak ini. 2000. Anak nempol lagi larang 2000 mak, 2500. Gua nak lagi murah 1500. Tapi yo mesti wong tuku loro mak, kurang nek sak kresek kok sak iki kok. Nek kuwi tak di kresek. Iya iki mak kudu wakai. Ya kayak banget iki guys. Iki jangan iki semakin dinget semakin mantul. Ya mak yo. Pindrang. Kok gak iso lungguh cak ge. Hah? Enggak. Korek ku tak ada ini. Wah, aku cek kayak gini. Wah, nek korek blek korek enak. Iki lagi mengirisi berambang, guys. Berambangnya lho, nganu gitu. Iya. Ya, betul. Api-api, Mak. Berambang. Nah, ning Surabaya, Mak, ngene iki. Karo sing beda meneh sing ukurane sing rada cilik-cilik regane siji. Cilik siji. Regane siji mak apa sing campur aduk niku regane siji. Yo maksudnya sak ngisore ngoten lho Mak. Tapi nek sing api-api ngenten iki regane selangit. Yo anggo di nganggo podo ae to Mas. Enak cilik-cilik tunggu. Iya. Tapi brambange terus sing sedepe brambang anjuk lho Mak. Gone. Kan gone to, Mak? Iya. Nganjuk mriku nak gone brambang bawang to, Mak? Mriku gone rata-rata Sukamoro. Sukamoro mriku petani mriku kan rata-rata. Bukane brambang Brebes ya? Satu. Mriku Mas nganjuk gone, Mas. Nganjuk. Brebes. Tapi sing terkenal brambang Brebes. Mboten ngertos kula maneh. Menawi kula atus iki bae nang iki. Dereng ketingale. Mbak Cuk kalau pengen make up-nya nempel itu pakai krim Besok beli kene skin care sing cetak ning Dika. Ya ampun. Mbak Cuk. Dalam dagangan kok. Apa say? Sampun sarapan dereng. Udah. Oh, kok mau makan. Ya sih. Roti. Sarapan roti anu. Roti nopo? Roti Roti canai. Roti lendu. Coba ya Mbak Cu naik level ya, makannya roti. Biasanya telon jebut gini tonggo. Tapi roti neng neng kene, neng kita roti. Neng aju padahal sarapannya tidak nyolong telon Mas Aryo. Ampun nyolong telon. Nyolong telonnya Mas Aryo. Ketawanya murah. Mbak, ini anak muda Mbak. Ya namu. Oke. Mau ngekes lanjut. A few moments later. Oke lur, iki mang aku mau enggak tau mlebu bandang turu-turu talas sing Tegalan karo Mas Adipo karo arek-arek. Akhire jangane iki mang gak sida tak jangan wis dimasak karo Mak Darti. Lho iki Mak Darti terus iki ibuke Mas Edo. Kae ibuke kae Pak Ji bapak Mas Aldipo. Saiki lanjut injek-injek.
Kira-kira enak masaknya, Mak. Yang bong, terlalu gak bisa ngomong yang bisa aku masak nih. Mantap. Enak, Mak. Sumpah. Sumpah mati? Rasanya sampai arep meninggal. Weh, terus! Enak, Mak. Temen. Ya Allah. Enak. Enak, Mbak. Saya itu enak. Iki guys mangan iki ngomong iki iki adike ibu Edo lan karo ibu Edo kok gede mak mbok gede lan apa terus mbok iki jenenge mbok gede nak mbok li mbok cilik bro mbok cilik mbok cilik guys terus ngarani tempe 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 gede tempi lo guys, gurine pi lo. Orang-orang bacotane. Gurine sama, gene kane tempi kula. Gurine tempi. Iki lo jangan tewele ya syutingen lho. Jangan tewele Mak Garti guys. Iki lo. Wah, ini lo dijawa gelak arah-arah ini. Ya iki guys, flasen. Loh. Jangan tewele Mak Darti nek wong desa. Lah apa Mak iki? Anu gaduh. Tewel Mak iki jenenge Mak. Iya. Tewel gondal gandul. Iki jangan tewele Mak Darti guys lho. Sing wong merantau, sing pengen jangan tewel dikalengi. Lho iki lho jangan tewele mantap. Nek teng luar negeri nonton dikalengi kaya sarden lho nek ning desa masakan desa ngene iki guys lho ciri khase kuahe lho kuah iki ogak nganu ogak bening kok yo jaran lho nek wong desa masak enak nek wong-wong jaba masak kok yo jaran apa kuahe bening kinclong rasane ra ngalor ra ngidul iya enak berarti enak lah temen lho ra ngalor ra ngidul kok berarti nengah Pak Darti ya nganu guys senengane guyon. Padha kok los. Ya Mak ya. Iso makane ngoten gitu terus. Mak dengan channel video Mak. Iya. Kok kok kan gede kaya kerute. Amin. Ben iso Mas Aldi. Yo. Yo cuma lah Mak dungake nyakae. Amin ya Allah. Panas jebon jero. Tapi iki donga wong tuwa iki. Lah donga tak tutup kok. Amin. Amin. Mak tak dinggal mobil sak njeng mobil gorene aku numpakne lho. Amin. Amin. Sak dolan. Dolan. Amin. Amin amin matur suwun Dik dongane jenenge. Oke. Ibu Mas Sunaido guys, Sunaido channel sing diwo nganu Mas Edo, Mas Aldipo lho. Iki Mak e Mak Darti. Aku lungo kene guys, biasa wong lumak aku lungo kene ya sempal. Enggak iso ndu. Kamu kayak iso dadak guys. Mulai ya guys ya wis ngono ae. Terima kasih supportnya, jangan lupa like, komen dan subscribe Lali Mantan TV. Los.